Kethu biru ojo disikat, nek disikat eman bludrune. Bojo lemu ojo dipegat, nek dipegat eman nglumbruke. Kenek gawe anget-angetan. Titik-titik lompokno nek wis akeh dol. Didol terus sing golek dengklek. Jajakono kelawan sing jero supaya ngerti ontong lan aruh mulane wong urip kudu ngudi kawruh kanggo makmurno anak lan teman mulane bisa teman nang pikiran nek nyambut gawe kanthi ati sing seneng uga ngeneki keluarga nek bisa peno nek kuat nglakoni jujur ojo lali ngucapno dhewe ojo seneng ngebut ayo diatur awak perlune supaya tetep terjamin kesehatane nyambut gawe sregep akeh rejo ojo mek ngumbar angkara murkane isine nuruti karepe sing salah ojo digawe akibate ngeneki awake arek nyentrik jaman saiki sing ditiru hipis luar negeri
eksotik rambute dawa dodone dicocok digambar lowo aku biyen tau ngingu rambut gondrong kepingin grentik nganggo kawat diobong kepingin kribo keturutan gayaku sombong bareng kaudanan oleh kaya wayang wong wong sing tuwa yo gak gelem ketinggalan wong rambute putih katik semiran saben sore gawene keluyuran gudha arek wedok sampe numplekno bakwan yo gak nglironi ya kon ayo mlaku-mlaku lah oper loro iya mesti aduh kon nyambut gawe iki ya wis kadung tepak ya bondo swara ya kena ge bayar arisan ya ngene iki anak loro bojo siji direwangi bengok-bengok ya cukup iki lek gak tak rewangi nyanyi berat iki tali ae nyanyi apa rek kabeh lali ngidung tok ya pegel ya iki lho ono aku sik eling mbok cocok mbok enggak yen ing tawang ana lintang cahayu aku nganteni tekamu marang mega ing angkasa nima sun takokno pawartamu janji-janji aku eling cahayu sumedhot rasaning ati lintang-lintang iwi-iwi tresnaku sundol binyati ada nah so isu wis wayahe aduh dipangan konco sura wis wayang racik kinange jambe-jambe sura kinange jambe-jambe sura awas kon kok ya pokoke simbo sura keliru kon gawene iya terus no kon keliru mati kon karo ngracik kinange aku gambar jambe sura campurane tawing-tawing tandong teng jambe-jambe sing boleh malah edan ya kinange jambe-jambe sura simbo sura doblake ya kan awas ya hati-hati kan obor-obor kata sekarang ayo ngene iki apa sih ayo gak mampet ta sak tabu-tabuane kon cangkem kok puluk apa lo wah kon niku enak-enak kinange jambe suruh enak-enak dadak uwur-uwur wah ngene lho awakmu ora ngrumangsani kok apa nek disenengi karo wong wedok wong wedok sak buta ngene ya lho sing dadi mosok budak sing butane apa budane
Apane tadi? Lak sola ya lho. Ngene lho ya. Apa? Jeneng peno kok gak mesti sih. Kadang-kadang ana sing ngarani Tante Sun, ana sing ngarani Mariam, wong jenenge Karjo ngono arek. Tante Sun Mariam barang. Ngomongmu aja kaya ngono ya. Jeneng aku gawe jenenge sapa ae oleh sing Tante Sun, sing Mariam. Jenenge kan gak ngandung alkohol kan. Lah apa jeneng kok ngandung alkohol iku? Sak temene ngene, mulane aku mau nguber-nguber awakmu. Waduh tangan iki wong Cikalen tok. Lho bener aku iki delokane tanganku kaya ngene lho, sing penting kan kualitas masih nyeneng. Ta. Apa? Tak takoni. Iya. Peno mang ngomong jare nguber-nguber aku. Peno iku herder ta ya apa nguber-nguber? Aja kaya ngono, awakmu gak ngrumangsani kok apa sih marai. Waduh. Lambene dipencuk, nggo tambah tak tampek parut kene wis. Wingi ditampek durung waras saiki kok tampek meneh. Lho, jare mindokno. Ngene lho, yuk ya. Aja nyeluk yo apa. Oh iya, Mbah, ngene Mbah ya. Mbah dengkulmu ngono. Lah ngene lho, kok iso swara gedhe ku biyen asale wong wedok kok suarane gedhe ku ya apa kaitane? Awakmu aja maido ya. Iya. Mulane aku suaraku gedhe iki, biyen aku asal lak sinden lho. Oh, sing Oh, jare sing tau nyindan kebiyokan kelopo iku ta? Lah sik tanggapan ono nganjuk kono iku lho. Asale ya apa kok iso ngene biyen? Aku asal apa sih asale agora kaya ngene. Oh, kepingin enak suarane. Suaraku iso kepingin enak. Iya. Jadi kanca-kanca iku ngene, saiki ngene lho Jo kok. Lho. Saiki ngene lho Yam jare ngono. Awakmu nek kepingin suaramu enak gora jare ngono. Terus Lah wis tak lakoni gora lho. gora apa iki? Gora sing apik apa sih apik? Yo biasanya cendil. Lho karepe kanca-kanca yang ngono ngandani jare iku lho nguntalo cendil ngono. Lah ya bareng ngono ya apa? Bareng tak untal duduk cendil ya. Apa? Tekek. Apane suaraku malah glorok-glorok kaya ngene. Oh, dadi ana jalarane ta iku biyen. Oh iya. Waduh, apa macake saiki wis luwih maju maneh ya. Lho aja kaya ngono. Sing kiwa iki ketok FIFA dak FIFA. Nggone pipiku sing kiwa iki. Iya, sing tengen Maya. Iya. Lho sing tengah iki aspal iki sing bener. Sing tengah iki sing bener aspal iki. Sing kiwa Maya kiwa FIFA sing tengah aspal. Iya. Kare enak jukune sepur tombok apa. Nang slenderen kene cek dadi embong tak puancal dadamu pisan kon. Lah yo. Omonganmu sing enak kon gak ngerti nek disayangi wong iki apa lho. Aku ngene lho, mulane aku iki sak temene ngejar-ngejar awakmu kepingin apa sih nek pada umume ya. Iya. Nek wong seneng karo wong arek isik di bawah umur. Iya. Misalnya aku mbak awakmu kan jauh usiane kan. Iya sih. Bumi di antara langit. Bumi di antara langit ya. Iya. Nek awakmu kepingin apa tak tukono, kepingin njaluk kali tak tukono kali. Oh iya, ditembung marno ge kelelep wong loro ya. Kan gak apa-apa. Sita, wong wis kewut yo kakean pola apa. Kewut tuh apa sih kewut? Tuwek. Lu masih kewut tapi nek tahes apa? Tahes. Kowe iki Malangan tak ngajak Malangan ta iki. Lho senajan mas kewut lho. Awak dhewe kan delokane kan isik tahes ta. Iya. Tapi kan komes. Iya yo semok. Lah ya kan komes kan ngono kan. Waduh klambine abang lek teko doan koyo kemamang. Gak enak omong. Iki matas njahitno arek. Waduh seweke. Seweke diwiru lho kidekan brodol. Wirune rusak lho. Apane wong mari duber-uber. Uber apa? Asu papat. Omongmu sing enak kan. Lah lek wong wedok ngene iki lho ya apa? Lah lek tuku tempat tidur ukuran ya apa iki? Lho gak mesti wong aku tempat tidur gak tak turone kok. Lho, lah iki apa? Ngaku nek bengi kan jaga. Omongmu sing enak. Jaga malam. Peno wong wedok kok jaga iki lho ya apa karepe? Sing dadi masak jagane ta. Apane? Lak kelilinge. Walah, keliling nandi munggo ngono sih paling-paling keliling kampung. Waduh, upamane ana wong geroso. Lho, tanggung jawabku ndi kampung saiki ana maling. Gak ono sajak aku ono kono. Apa sebabnya kok gak ono maling? Sebabe sing maling biyen ya aku. Wah, lha iki apa dirusu-rusu dhewe iku? Gak terus apane. Lek peno kepengin munggah derajat nggih nggon kono pilihan bayan, gelem tadi bayan. Ngomong kamu sing enak. Kon isih durung percaya aku nek wis diresmekno lho. Lho, diresmekno ya apa? Wis diresmekno diwedokno aku iki.
Pokok wedok siyok ya wisan. Wis wedok iya lho wis aku iki. Wah, ana rebuese ta? Lho ya apa? Gak ono rebuese tapi STNK ono kono. Lulu gelangan akar. Lho anggap gelang akar. Iki wong wedok tawarok iki rek. Wis ta, awakmu aja ati nyacat-nyacat. Sing Iya. penting iku aja kok anu ndredele awakku omong. Wong sembarang aku iki komplit kon njaluk apa sih ta? Waduh, apa sih ndok mau apa sih? Coba sepeda duwe? Sepeda motor komplit, sak jeep 4, truk 8 kon. Tapi gak ono bane aku. Ya kuwi dolen nang gadukan kono besi tua kuwi Lah sak. ya nglumpukno besi tua aku iki lho. Ya apa sih yuk karepene ku yuk jane ngono yuk. Ngene lho aku mencak-mencuk lambemu. Malah sing medok ya awakmu arek kono. Sak temene ngene ya. Iya. Aku iki biyen ya. Wong aku iki dadi rondo iki apa? Mulai zaman Jepang nganti saiki lho. Oh, pegatane gurga ta biyen. Omonganmu sing enak. Lah Biyen lho bojoku sik zamane sik awarahum. wah. Apa warahum iki? Bojone wis mati kan awarahum. Oh, almarhum. Oh ya, aluminium. Lho. Al Mar hum. Almarhum. Album. Gak iso aku ngomong Lah, sing almarhum. lho, lah iki. Ya keperusut. Wah. Ya, Waduh iki mang numpak apa ini? numpak sapi rene. Lah apa numpak sapi ku? Ngomonganmu ya iku mang lho, masa aku numpak mobil Oh, sing iku mobil iki mang. Cet putih mang. cat putih duduk iku mang lah. Oh, sing cet abang. Cet abang apa sapine, Pak? Ngomonganmu. Oh, sing gak ono cete mang ta? Heeh. Oh, sing balak-balik nyurung ae. Mang. Ya mulane tanganku pereng kabeh ya balak-balik benakno ndredil kon niku. Jange iki tuku prauto, lek pancen dhuwit menake tuku prauto, kok gampang tak lakokno dhewe. Wis ta, sanggup aku tuku prauto oleh petang dina wis pulih dadi cikar maneh. Kok ngomonganmu kok prauto dadi cikar maneh kon niku. Ya puret. Wah, Ki ngene, dagang aku lan akeh aku. opo iki dagang opo ae? Lho komplit ya omahku bekas apa gak ono iki. Woi, gombal opo ae gak ono ya. Lha iku nek gak dinas gombal ono omah kabeh. Ngomonganmu anggap bagian perbambungan ya. Opo ayo anu dagang semongko? Semongko biyen aku wis rugi. Apel Apel wis gak tau tak lakoni. rugi ya. Rugi kulak sapi barang. Sapi ya rugi. Sapi kok sapi. Sapi kulakku nang kriyan lho anggitmu. Oh, sapi apa iku? Oh, sapi macem-macem ya, sapi presi ya. Oh, Sapi jare tau beruberan barek sapi perkara apa iku? Kan tak uber ya apa wong swapine tak uber tak saut tampare pedhot. Lho saking gedene sapi. Gedene sapi tak uber tak saut buntute ya pedhot. Lah terus ya apa? Aku mbok kok sapi kok metel. Lah apa? Walah. Sikun ya. Posisi kur ya si NZan. Sing penting lak ngempakno. Oh, aja kaya ngono. Ya iku anu, dagang-dagang anu ngono sih ana ngono. Kaset-kaset. Kaset komplit, Oh, tip-tip ya ono. tip ono, Radio radio iku Apa? radio amfibi apa? berbayar ta? Apa iki iku? Amplir. Ampli. Emblime. Embli player. Komplit aku. Oh, Tapi aku iya. saiki gak dagang iku lho. Soale aku wis rugi akeh. Soale ya awak perbuat aku dhewe. Saiki aku mau kirim-kirim dagangan nggih anu perusahaan betting. Beteng. Wingi kirim nang gone Lampung Piro ya? siji. Ayo nang Lampung. Nang Lampung kirim siji. Titip mang situ. Nang Lampung kirim siji gaya apa? Agek nyujeni anakmu. Wah, Kamu kaya. paling gak nang Lampung yo sak kapal paling. Ya. Mestine ngono. Lah sak mono kae ku sing nandangi sapa sing ngerjakno? Ya tak tandangi dhewe ya Lho. metok pring dhewe. Wong aku iki macem-macem kok ya ngraji ya. Awakmu nek rono ta iso tak geraji ya iso ngono. Wah, ngene lho yuk yo Iya, wis apa nih? wong nyambut gawe gak ono eleke. Yo, pokoke gak pek pinek. Barange pinek. Oh, barange wong. Barange wong iya. Nyambut bener. gawe saknane yo. Pokok yang halal. Ngene lek upama ana wong lanang ngarepno ngono ya apa? Lho aku ya siap ae lho. Lah siape barek mbegegek ya mundur wong lanang. Kaget ditotol ya apa? Durung ngerti kok apa. Apa? Lho wong lanang. Oh, masih tuwa bayangan lawas ya. Lho anggitmu ya. Oh. Onderdil sih. Iya. Lah dicetno maneh apa timbang bulak ngene? Ngawur kon tambah ngenyek men makane.
Aku menungso lah apa dicetno kaya mobil nglonthok iku. Kena mlayu kuat ngene. Lho mlayu kuat sih ya. Mlayu? Heeh. Upama mlayu 1 kilo kuat. Kuat. Upama 2 kilo, Kuat loh. 10 kilo. Mati. Lah kok mati? Lho, wong iki langganan lawas kok gak eling ya apa sih? Mati temen kon. Ngancam patiku ta awakmu. Apa sih? Sak temene ngene, mbok wong duwe perasaan ya. Wong jenenge awakmu iki wong lanang, nek ana wong wedok ngejar-ngejar iki kudu ngekeki ati lah awakmu. Lho, ngekeki ati peno. Iya. Aku bendina mangan ndase gere dadak ngekeki ati. Wong buntute durung ngadakno. Goblok teko kandungan Lho. awak. Sing maksudnya ngekeki ati awakmu duwe perasaan, mbok sekali-kali awak dhewe iki dirayu ta apa. Oh lek dirayu gak ono ngarepe wong ngene. Wis marai gak serem. Nduk burine gedokan ae. Mari ngrayu diselentikno jaran. Ngomong-ngomong sing enak jamane arek waru iki kok kono. Ono mosok karo aku kok padakno karo iku ya enggak. Lho. Iki lho ono Apa? koncoku. Iya. Arek tandes. Dek isik anu sanggup anu. Sanggup apa? Sanggup nandangi. Iya. Wah. Nek dek ana kesanggupan aku bersedia loh. Tapi ojo dicosi dhisik. Wis dilambangi, digambari ae. Iya. Gambar-gambar Semar ta lembuk ngono lho dhisik. Lu Ya. enggak maksudku nek dhewek pancene duwe tujuan temenan karo aku wis ta. Pokoke aku digawe apik gelem ae lho. Wong dioret-oret. Nah, diurat-urat ya tak pancal temen. Kok tak siapno terbelono Pak. Oh, halo lah iku apa? Lah, Lho, Tante Sun. lho ning Mariam. Iya. wis suwe. Wis suwe karo emang karo. Kan iki ya apa ya perkara sak Apa? tangga mali rame-rame. Ono apa? Ya apa sak kampung kabeh padha geger sing rumah tangga. Perkara apa? Ya apa wong bojone digawa iki. Lho, bojone sapa? Ya Yujah, Yuni, Yutarmi. Si lanang gak dientekno bekakas iki. Ngomong-ngomong sing enak lho ya. Nek tak twiti untumu tambah entek gak karo-karuan kok. Golek metu butone susah wong loro iki. Gak kuat nyekel iki wong kalah kebo ngamuk lek iki. Peno tak kandhani ya lho. Heeh. Padha karo wong biasae hobine petik utawa manuk begotut. Ya. Lak roh ciri khas dhewe-dhewe. Iya. Masih aku yang ngono nek nyanget wong ngerti ya. Pak. Oh, nek Mariam iki apa cirine? Lho cirine delok entah. Apa? Nek kencete Bambang. Iku mau ngemangan nek gak dibedil hansip gak gelem leren lho. Oh, doyan mangan ta? Iya. Lah awake tambah lemu aja nih. Kok wong mangan sego masuk adik kencet barang sih. Sikil ora kanggo ukuran, Cak. Apa? Sing penting iku lak wong kaya sikilku senajan gedhe wong pancene ahli olahraga. Iya. Oh iya, wong wedok saiki ya akeh sing olahraga lho. Oh iya senam iku. Wingi ku aku sepak bola. Lho temenan. Pertandingan sepak bola enggak ngerti wong tepuk tangan kaya ngono iku. Oh, perkara nglebokno ta? Sing lebokno sapa aku tiba. Ada ning wis. Apa? Nek pancene peno nganggur ana kesempatan mbok dolen-dolen nanggonku ta utawa nang Mekartolo. Oh ngono ta. Iya. Saling ngene gampang aku meneh tak dolan rono. Lho gak ngono soalnya ndek sebelahku lak ana pabrik. Kono ana luangan kono. Oh iya. Iya, nek peno Jero kok luangane jero. Cukup lek ge mungker ngono niku. Ngomong-ngomong sing enak ngancam patiku ya. Seneng nek aku mati ya. Mati temen tak cucup bon-bon. Lho, gak sebelah pabrik ana pring petung didolok ketel ae iku. Iku ono sebelah Iya, yo. kena gebeting ya. Lho, war tasi war. apa? Dondomane sak kuat. Iki mode. Mode apa? Wong tas ngene ya kuno apa awakmu? Iya. Gak Aku mode. tua-tua kan maju. Ya gampang ning aku tak dolan rono anu ya. Ya aku saiki tak lunga sik ya. Iya. Iya, iya. Waktu-waktu ono kesempatan mampir nang nggonku. Aku soalnya dinteni kancaku aku. Kanca sapa? Iki apa? Aku hati disco. Disco. Disco enggak? Disco iku apa? Didis pinggir itu. Tak tinggal sih ya. Iya, iya. iya. Ya, dah. Bah. Waduh, pawakan opo arek? Kon waduh Kartolo rek. Kon gak isin lho duwe tangga kaya ngono iku. Lho, lah isin lah apa wong nggo nyawa dhewe-dhewe. Lah aku lha apa ngurusi tangga iku? Nek cara aku duwe tangga kaya ngono, ya metu tak jirat. Lho, aja ngono. Arek iku playune nang jagal arek iku. Lek go nang pasar wis gak madolno. Jagal, lek jagal pancene duaginge. Lek iku ono lek 120 kilo ae. Lah wingi lak kepethuk ana perapatan karo lurahku disapa. Iya.
Ning ngene. Napa Pak? Wayung kok gak mambu wis duwe anak. Sing dadine masuk niku ne pancalan ya. Waduh. Yo apa kaya ngono. Kok gak duweni sebut. Arek ku lek di sisi Durajak padha kan. Padha lemune. Lho temen lemu. Lek anake ayu panjenengan. Wo. Karo. Ya iku lho. Lho iki fotone. Endi? Lho, aku nemu nduk laran. Nduk laran tak gawa. Masalah ya. Lho, anake. Anake lencir kuning. Iki masuk foto mung gambar wayang ngene iki. Oh iya. Oh niku. Sing walike keluar. Oh iya Lho, iya. iki luar. Lho. Oh, anake Iki bangir iki. Temen. Lencir kuning anake. Wis tak kira dhewe. Oh, dikira. Wis nek dadi bojoku. Wis makne dipites ngono. Lah apa maneh dipites iku? Wong gawe molot tok arene. Ya enggak sih, lek panjenengan kok peno seneng anake. Iya. Lek digawe terang-terangan, gak kira oleh wong mbokne durung duwe sisian. Kati anake dhisik. Ya gak kira lek wong kaya iku wong potongane kaya janggelan ngono kok. Nek kepengin mbokne kepengin apa makne kepengin duwe sisian, ha iki nganggur kebune Pak Sadi. Lek sisian brojol iku. Enak padha lemune. Wis, ayo diakal. Ya apa lho iki? Ayo dikasar ae. Yo. Iya. Di kertas gosok. Yo. Kok Oh, gak ngono ngene lho. Aku tak omong-omongan barek makne. mendayoh merono. Peno liwat iya. tomburi, anak lak mesti ndek jero kamar ae. Iya. Wis anu colongen ngono mari wis. Saya lek gak dioyok gak ndang oleh arek saiki temenan. Tapi nek ana apa-apa kon tanggung jawab. Al. Lho ya ayo tanggung jawab wong loro sih. Ngono, ah. Aku lak sakno peno ah. Iya. Iya temenan lho aku kadung seneng arene. Ngono ah. Iya. Nek ngono peno liwat tomburi aku tak medal liwat ngarep. Engko tadi sik carane nyolong arek wedok iku awan apa bengi? Ya bengi sih. Oh iya, kira-kira jam piro? Ya jam 10. 10 bengi. Iya. Wah, meripat rada rimang aku iki. Lho jam piro? Jam-jam loro ngono. Jam loro apa? Awan. Jam loro awan. Kon jauh digepu wong sak kampung ya. Wong arek wedok ya arek wedok gelem gak apa-apa gak gelem tak Wis beres wis. ngrasakno wong tuaku lak isin ngono ambek tangga. Ya apa lho kok iso gak gelem kalah mbek aku ya apa? Karepe aku iki dekek mburi. Kok gak nyebut wong dek sing wis tuwa kok gelem ngalah mbek aku. Nek ana wong lanang nyander ae. Tin. Apa, Pak? Loh, Ya apa sih? kurang ajarin nemen kok. Wong karo make lho kok iso diundang Pak lho. Awakmu eling nek aku wingi ngethok pring wingi mbok menawa. Aku iki bingung, sing bener ku ya apa sih? Sing bener ya apa lah awak rumangsamu sing ndadekno awakmu nek gak aku kate sapa? Lah iya, sampeyan iku ngrepoti. Ku nek wis aku gelem nyeluk emak dikongkon mama. Nah, kate ya apa iku nganut kemajuan zaman. Saiki ngene ya, sewaktu-waktu mbok menawa ana tamu, nek gak ana tamu sih gak apa-apa awakmu ngundang aku emak, tapi ana tamu ngundang mami. Mami, Iya. ket kapan iku? Soale emak wis gak usum. Wis mundur. Sing usum mami lho. Alah, masih ngono mbok ndelok-ndelok po. Sampeyan iku lho brai ku mbok sepisan ae lakar jarian tok. Enggak. Engko metu diluk jarian, mlebu maneh ganti sepanan. Kone aja kaya ngono iki kemajuan zaman untuk menjaga kesehatan lho ya. Mulane wong tuwa iki berbuat kaya ngene ngeling ana bapakmu wis gak ana, awak dhewe kan golek anu Golek apa? Seger-segeran. Lho seger-segeran apane? Kan awakmu aja macem-macem lho ya ngelokno wong tuwa golek seger-segeran padahal wingi aku ketemu seger ya gak iso seger ya. Sampeyan iku mbok nyebut po, Mak. Sampeyan ngono wis tuwa, aku iku lho isin. Tuwa lak wonge, ideologine sing penting. Sampeyan gak gelem ngalah blas kok ambek aku. Ngalah apane? Saiki apa kaya saiki wedak pupur awakmu wis tak cukupi. Lah saiki awakmu ndelok kaya aku ngene. Lah ya sampeyan lho kok iso bersih, ku sampeyan apakno sih? Lho ya apa? Lho mulane aku sing kaya ngene iki mbok menawa sewaktu-waktu awak dhewe iki oleh umpan. Wis sampeyan caplok ngono ta? Lho enggak, maksudnya kan ngene.
Iki berkat kemajuane kaum wanita saiki. Kambing kaum wanita. Wanita. Kaum wanita sing kaya ngene iki senajan aku usia sudah lanjut, tapi yang penting awak dhewe kan memelihara wajah. Iya. Wajahku nek dijarno biyen nak delok sing temen nak kaya iku sing darane sayuran pare lho. Lak mbridut-mbridut ngono sih. Saiki kok iso halus iku diapakno, aku ki lak kepingin rota. Wingi diasap karo botone Pak Ji. Masa, Mak? Iki dioperasi anggitmu. Dioperasi. Lho, saiki maju zaman ya, saiki operasi plastik umume ya. Saiki wong irunge trepes, saiki dikepingin irunge di mancungno iso. Diapakno? Lho diganti irunge sapi kan kena. Dadi irung sampean iki irunge sapi ta? Lho enggak iki irung pasangan lho. Lah iki raiku iki nak biyen nak kendor ah. Terus iso siset. Iki ditarik nang mburi iki nggone nisari kuping iki ya kiwenenge ditarik nang mburi sret ngene. Ngarep kan kene kenceng ya. Kurang ngisor titik narik. Nah rene apa nek jebemblek kon. Ngomong-ngomong ya. Yo si en. Ngomong-ngomong. Sampeyan iki wis Apa? aku pegel ngrasakno sumpek lho, Mas, sumpek temen aku. Lho saiki aku sak joko awakmu iki sering ana omah. Lah biyen aku sering coba luar Jawa, luar kota. Lah apa iku? Lho syuting film. Waduh. Syuting film. Lho gak krungu aku. Aku lah gak ngerti ta film apa? Lho film kartun. Kok iso film kartun iki? Lho film-film cerita iki lho. Biyen nak ngene, zamane awakmu durung ana ya. Emak iki sik sik gadis. Iku sudah dikejar-kejaran kaum laki-laki. Oh, kan dadi kejar-kejaran bapak polisi. Lho ngawur ae. Dadi kembang amben. Lho, ya apa sih? Dadi kembange kampung kene aku biyen anggen. Kembang apa iku? Lho kembang Jepun ya kena. Enggak maksud iku dadi primadonane wong sak kampung kene, Pak. Waduh, mosok, Mak? Lho main film Tarsan Kota kan main aku biyen. Oh, Tarsan Kota iku. Sampe dadi apane iku? Lah sing dadi bajul lah aku. Mosok dadi bajul iki lho. Lho ya apa ngene. Sampean ojo gelem dadi bajul. Lho, Iya nek kepethuk wong berburu ae. Iya. Tembak mati. iya sing gak enak ketemu bakul jamu Lah ya. iya nek ketemu bakul jamu. Ya dijopuk ikune. Coba apa? Ya iku lho dijopuk. Joko apane? Tangkure kono. Sing gak enak lah iku aku ngomong. Pak, Aja macem-macem kono. Tas iki ono tawaran ngono. tawaran apa? Takon aku, anu ses, panggil aku sik ses dean. Oh, waduh. Mbok ses kretek, mbok ses apa. Panggil aku ngene. Mau nggak main film? Ditawar ngono aku main film. Terus mak ya apa? Aku ya gelem ae ngene ngomongnya 1 jam 4 juta. Kok 1 jam 4 juta? Lah iku aku dhewe heran, 1 jam ini adegan apa kok 4? Adegan rancang udah pernah aku wis tau. Adegan gredu. Kok sok gerdu lah apa? Lho aku biyen ceritane Joko Gredu diperkosa wong liwat. Sampeyan iku. Enggak maksudnya kok diperkosa awakku enggak batinku lho diperkosa ngono lho. Diperkosa karo wong liwat di dalan-dalan. Drama. Waduh. Enggak iki anu honor filme. Oh, honor ya apa sih? Horor ta? Humor. Ya horor. Oh, iki. Horor ya horor. Sampeyan dadi apa? Lah ya iku aku ceritane digaje anu dibayar 4 juta iku. Ditarik truk teko nggone kebon binatang kono. Tekan kene nggone Kota Madya. Benani ya. Apane tutuk Kota Madya trepes. Gak nrimo dhuwit 4 juta awakku wis game ya. Mangkane saiki sampean wis tuwa. Wis Tuwa. pegel mbok ndok omah ae. Gregeten Karepku. kok tak kurungi. Lho aja kaya ngono, wong tuwa dikurungi. Lak malih neladungan malian. Iki mangko Om Slem gak ini? Om Slem sapa sih? Iku lho Sleman. Sleman Porong lho dalan lho. Ngomong Om Slem. Iku ya tek sampean ta. Lho biyen iku aku biyen. Iya. Kok akeh sih? Lho anyene aku niati koleksi kok aku. Iya. Bek sapa arek-arek mbok menawa rene tak sapa-sapa ngono. Gak ono iki. Saiki nek ngono awakmu siap-siap lah toto-toto njero kono kamar. Toto apa? Iya aku tak anu toto-toto sih ya. Wis sampean toto apa maneh ganti maneh, Mak? Lho enggak aku nek nganggo rok iki keringetan terus. Lah ganti rok apa maneh? Ganti rok abang terus rambutku tak ganti meneh. Ganti apa? Wingi rambut pasangan. Saiki. Wingi tak pangan asu. Lah sampean rambut pasangan gak tau dicucekno masih ngono lho anak cucine lho, Mak. Lah iya aku tak ana sewaktu-waktu ana tamu aku dibilangi ya. Ya apa nek nyeluk? Mam. Ngono. Ya ojo mampet. Senemen wis, nemen wong tuaku. Mun. Lho, monggo. Lho, Cek. Tak tolo. Kok sendirian? Sendirian. Goleki sapa? Goleki aku tak, goleki gajah. Lho.
Lho gajane wis ngombong apa si Ucul ya? Sampeyan perlu mbek sapa sih? Yo perlu medaya sakanane masih. Tak temoni ae ya. Yo iki paling tepat lek iki aja. Iku kok disembur ae abuh aku. Ya apa kabare? Ya gak ana apa-apa. Ya aku wis sumpek ngrasakno, sungkan ambek tangga-tangga makane anggur aku sing gak tau metu. Ngene mari, yo makmu iku semproten gas yo. Terus, Maro bengi coreken ya. lan kok bangok aku iki masih ngono-ngono wong tuwa cak to lho. Ajane aku ngono ya ngeman, saking mak dhewe sing gak nurut. Monggo iku terus tetep dadi mertuaku ngono. Sampeyan apakno? Wis gampang iku. Diapakno sih? Dol eceran ae daging ya. Aja ngono ah. Elek omak ya membahagiakan aku. Ngene lho ya, tresnamu iku mbak aku wis apa no. Satu blak wis. Aku iki monggo tetep dadi mbek kono ngono wis gampang masalah mbokmu wis gampang. Diapakno maneh? Engko tak uncalon nang pacet kono. Wah, aja ngono ta, Ya asano. cek ngungu petik horen ngono kono ya. Cek iku lek kanggo ngono-ngono iku pancene utun. Ngene iki ya nek krungu suarane wong lanang lak ngopeng ae ning jero. Ngopeng ae. Iku gak dublek sih iku. Ya enggak. Sik tengen ta? Ya krungu ae. Nek krungu suarane wong lanang masih teko nggone Wonokromo kene. Krungu. Bek kliru jamune bek. Ki, sapa bane iku? Sapa sih? Wong aku ngomong dhewe kok. Aku adus aja oleh ngintip. Ya ngono iki lho. Iki jam piro mbokmu adus iki? Wong jam 10 bengi kok adus iki lho. Ya ngono. Ya ngono. Masa tau ngene njaba. Iku lek ngene kamar mandi ya. lek adus yo aja oleh sabunan biasa. Sabun apa iku? Kon golek tir iku lho. Wong wingi tak takoni kok, "Mak, apa sih? Iku perupa sampean saiki kok iso ayu bersih. Aku mari cuci muka." Cuci muka ndok endi? Ngene blombangan kok. Aku iki lak takon tak kok iso ayu wong aku anake ae kalah. Dek kok iso braine koyo ngono. Tapi maju panjene, maju mbokmu. Gak tau mundur. Iya, sampean iki. Lek gak disuruh barek wong kampung gak mundur arek. Sangatno slender ta. Sapa bane iku Tin? Wis dah metu ta aja bengak-bengok ae waduh. Aku ini merokok digawa arek-arek. Ngawur aku ya kok gak apa. Mosok pangling barek suaraku, Bapak. Tin. Nek iki Lho ya wis kok langganan. malah kok langganan kok disiki malahan. Lah mbok lah gak uman malah. sampean iku lak nyerang terus. Ngalam barek anake. Yuk wis. Ngalah apa maneh wong saiki adik ngalah kari temenan aku. Aku ono perlu aku rene. Perlu apa? Ya perlu karo peno. Lah nek perlu karo aku ya ngomong langsung nang aku nang kantor apa nang gone endi. Kantor endi? Nah kantor pos dan giro. Ah, ora. Kok langsung anakku kok ngono. Iki ono barang. Barang sapa? Lho barang sapa? Ono barang didol kok barange sapa? Lah ya sing di barang lho sapa ngono. Jare pene iku jeragan sembarang iki ono wong dodolan Lah karo. sing didodoli. Didol. Lah aku lak Mak iki ditakono mesti bagian situ. Ya sing didodoli apa? Sapa gelem didodoli? Lho sing dodol lho sapa? Sing dodol iku Kang Man, kate dodol nang peno. Iki ono bekupon kate didol. Ya tukun, Mak. Tukun, gawe nanggrem. Gak mesti kok aku iki. Panjene aku sembarang sih apa tak golak ana bekupon tak tuku yoan. Ya ono beca rusak gelem. Gelem, tapi bekupon iki kadane pirang persen. Rusake apa? Rusak ya wis nemen duduk bekupon. Apa? Becak rusak gelem. Oh becak rusak ya gelem. Motor rusak, Motor rusak ya gelem. wong rusak. Ah ya iku sing dandani sapa. Ngomonganmu sing enak apa? Lho lah iya. Lho anak peno nandi, Mang? Anu ambure sik enggak Oh, anu. wedi. Aketin gak wedokan Tin. Wedokan. Iku lho sing deling lho kopi. Wedang. Gak usah aja godhok wedang, Dik. Godhok ketimah ya, Dik ya. Ge nyolet lambene mbokmu iki lho ya. Ngomonganmu Wedang apa cak tolo? Wedang apa? Wedang kopi, sak cingkir tutup, kari adem e, gak melok ngombe. jantung ati, Gak iso nutup, kari senenge. dipangan acan. Lah ya apa wis pelo iki. Pangan acan iki ya apa? Lah suarane wong untu wis graulan ya malah acan. Wah. Iki mang pakaian tidur ta iki. Iya nganggo anu. Lah kok ge ngadeg pakaian tidur? Ngawur ae pakan tidur kae turut tok. Lho jare pakaian tidur iku pakaian turu. Iya tapi kanggo turu ya kanggo ngadeg omonganmu. Sembarang Pak Dik kenek kanggo ngadeg ya kenek kanggo turu ya kenek kon. Kok wis potong barang sih rambutnya? Lah aku mau wingi teko salon pas.
Salon kok lagi nembel-nembel iku. Iki goblok lho. Aku nang salon kap salon. Oh, nangkap salon. Tapi aku nggo duit pas jadi salon pas ngono. Sing dipotong apane iki? Sing dipotong. Sing dipotong apane? Ya rambute no. Wo lah, kok gak kupinge dikatutno pisan iki? Iki lho kok terus ngene. Iya nek ana kuping dikatutno ra kok garujaan ya. Untune mijiti mun. Lho ket biyen lho. Lho, iku ono kelore. Kadang-kadang ya katutan jagung kan. Lho, mangan sego jagung jangan kelor. Sego Iya. jagung. Oh. Lah mangan sego jagung ya nang Jombang kono. Waduh sumbun. Apa? Saiki Apa? sumbun. Hah. Jagung. Sumbun. Kon omonganmu pating Eling. pecotot. Jalan Lasen. Jangan ngono kan. Aja ngar nostalgia. Apa? Ono eling ditambek angkatan laut. Ya gara-gara awakmu ngono. Mangan sego goreng diseret arek-arek. Lah penyonin salah. Sarapane sandal kari. Macam-macam ta lo kono ngelingne sing enggak. Wis ngene lho yuk yo. Iya, apa? Iki ana wong ape dodolan cuma peno sing hati-hati dinane iki yo. Wong wingi lak ana opiak-opiakan. Nduk kulon kono ana wong kelangan gedhe guling digawa mbek arek. Gedhe guling lho dicolong. Maling iku. Lho ya apa? Lah yo kok kebangetan gedhe goling lho regane piro nggawane yo angel gitu. Lho lah sumur ya digawa takno. Wah kono ngawur aku. Iki lho sing nggih ngompo ana setrume iku apa jenenge? Draun. Ku draun lho. Draun lah apa Lah sing dra? dikumpul ngene iku. Iya. Draun. Ngawur ae. Iku draune wujud. Dragon. Mulane sing hati-hati yo. Aku ngilingno. Aku sakno. Bab nono barang ilang barang lak ngesakno. Iki dina apa sih? Iki nek gak salah ya Dina apa iki? Sabtu Pon. Oh, Sabtu Pon pira Sabtu Pon? Sabtu Pon piro kabeh piro aku. Yang delok ae saiki piro aku. Soale Wis digawe pira enake? lah nek pokoke gak rugi ngene ya. Mau tak ndek 35 ya apa? Umpamane 72 kok ngono. Iki lak padha gendenge iki rek. Lah wis ket biyen padha gendenge kok. Wong dino kok iso nyang-nyangan lho. Oh, iki jam pira nang akeh hansip rene Bos Moro ditangkap aku. Ngene ae, Iya. Bapak wis ana. Pokok soal iku tanggung jawabku. Iya. Sewaktu-waktu mbok menawa kon ditangkap karo aku. Iya. Lha iku an rezekiku. Wah, ya mati aku. Wis tak gak apa-apa lho wong ditangkep ae lho kon lho. Lho aku lak waduh lek bojo ngene wong tak goceng sing ruh. Waduh, bojone Mariam rek. Iya. Wong sing lanang ganteng iki wedok rodok semong. Sing gak eruh teko doan lho, nggawa celeng arek ngono. Ngomong-ngomong teko mburi kaya celeng ngono. Teko ngarep kaya babi kan padha ae. Padha ae ya. Oh, Aja kaya ngono gak apa-apa. Soal iku lak aja gak gandolan lho. oh kok gandolan. Ya numpak oplet Oh, lho. wow. Iki tip iki gak kanggo tak gawane. Kon aja anu wong wingi wis njaluk gramapun saiki njaluk. Arek iki angel, pretel-pretelane angel Mas iki. Lho gak pre-pretelan. Saiki pancene sing ulet, arek lanang saiki kadang-kadang yo ngomong-ngomong. Heeh. Wis Ono ae iku lho. ngono ae. Ngepil ae. Aku dhewe keseringan dipil wis wis. Malah gak iso ngepil lah aku. Iya. Saiki aja enak-enak lawang wis kok kancing ya. Apa kadane situasi saiki apa? Lho, apa? Apa iki? Sing ndi? Gembrengeng. Lho gembrengeng. Apa wetengku iki? Lho ora apa. Lho. Lho kon kok. Lho kok akeh temen? Si. Suarane. Lho. Kok akeh temen apa iki? Anu mesti Delok. cikar liwat. Cikar. Lah apa cikar lihat? Delok niki lho, delok. Lho. Oh, Lho. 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 Maling. Lho. Maling. Maling. Lho. Maling. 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 Maling kok dilagokno ya apa sih? Jono iramane kon niku. Lho, wis jelas iki wong salah iki. Wong salah. Wis tututono. Tak tututane ya lho. Tututono. Maling. Lho, tututono ayo. Aku tak golek anake Mang, golek anake Mang. Tak golek anake.
apes dadak wis. Kait sikile tak junjung. Dadak ketetep amben aku mang. Bareng glodak wis. Dadak bedes belek iku mangeruh. Wah aku melayu sifat kuping. Wah iki nek gak melayu terus diawulno maling temenan aku. Pompong durung lha iku ana senter, ana sentolop melayu ae sing banter wis. Sampeyan dok sebelah wetan, aku wetan. Awakmu tantenan iki. Awakmu tantenan iki yo tangetan yo. Wis tangetan ayo. Waduh. Iki malinge ya. Lho, Pak. Maling ya maling. Pak, lha apa, Pak? Ketara awakmu niku. Wong kok ditobrok maling, Pak. Jibat lumpur kabeh. Pak. Pak. Lho. Ndi yo. Iki malinge. Sinten iki? Lho, wong iki wedok celuk wak. Lho. Sampeyan niku. Lah yo Isi ta? pernah ku lah apa ganti pakaian ireng iku. Lah wong aku wong bengi-bengi karep kanggo patroli ngono. Dar kula, Pak. Gus niku wau, mboten salah Ngawur deleng. ae. Yo napa enten napa niku wau? Lho nek maling, iki mau Kartolo mrene dadak ana maling ing jaba iku maluing ngono. Lho sing dibetok maling napa mawon? Lah sing digawa ya malinge. Lho. Kok digawa malinge kok? Maling mlayu nggawa maling, gosok malinge. Ngawur ae. Sampeyan iki kelangan napa? Sampeyan iki? Malinge durung gawa yo. Jange ngono sing dicolong anake yu iki yo terus konangan melayu. Lah iki nguber maling sing makne iki anake aku sing gawa. Lho lah maling mau gawa sapa? Mbok karo. Lah ngono gak kok omonge kon gawa aku lak ngono. Ngawur ae. Lah saiki anakku karep sing dicolong jange anakku to. Iya. Lah saiki malinge gak oleh apa-apa. Malinge melayu gak nggo apa-apa lah goblok lah boleh aku sing oleh. Malinge mboten dobel, Pak Yu. Lah saiki dober saiki malinge mlayune nang ndi? Saiki golek ono. Ngedul. Lah ning ngidul aku tak mlayu ngalor ae. Lho. Lah dhewe-dhewe, Mak. Engko ketemu ya kono. Ya siapa iki sampean jaga ta? Kula jaga niku wae, bengi niki kula jaga. Lah kok gabul bletok. Lho wong niku ditendang maling lho golong koming niku wae. Wong jaga tendang maling yo golong koming. Ya kok bangetan Jawa kok sampe ketendang maling. Didelok ku nek denceng. Lho. Apa? Pak Yu iku kok dhisik njaluk gendong. Lho, iki Pak Yu. Apa? Kula sampe gendeng mawon nggih. Kon ngawur ae rek. Ya kene tumpukan papat kene. Ngawur ae. Iku lho. Lah, Coba. lah iki rupane. Kempul-kempul sarung. Bapak tak duduno jak kecek lek kapuk. Iku lho. Ayo rene. Ayo. Ayo rene. Ayo. Rene. Ayo. Ayo. Iki maling. Aku ene. Ayo kan. Lho, kok iso lho awakmu? Lho war. Kok iso maling ono kene lah ngono. Sing maling sapa? Lah iki mau dadi kejar-kejaran Kok sampe ngomong-ngomongan Pak kali maling napa sih? Engkale maling lah iki munawar ini kok. Lho, aku arek ya. Lho awakmu Pak. Aku mlebu niatku gak maling. Lah apa? Njupuk. Ya padha ae War. Sik famili ini kune. Ah maling karo Kenapa njupuk. Wayu niki Wayu sampean Saiki ngene ae wong jenenge ya berbuat sing gak bener ya. Niate takokno lapo karo. Aku mosok njupuk donya brono peno, mosok Tapi kan iki wis anu menurut peraturan gak boleh melanggar iki jenenge. ya wis ngerti. Awakmu kudu dilangsung nang kantor agraria. Hei. Niatku ngene, aku ngaku terang-terangan. Apa? Aku iki niat ya sing tak jupuk iku men duduk donya peno, tapi anak peno. Lah terus anakku Karepku tak colong. Kate diapakno aku iki. Ya, Colong iku kate diapakno. Ya dibrengkes ya kenek. Kok dibrengkes sih? Niatku iku tak rapi. Awakmu kudu seneng ambek anakku ngono ae. Ayo Oh, apa? enggak, aku wis petek iki. Lho. Wek sapa? Tek. Lho lho. Wong sing duduno mang aku. Ya apa potonganmu kaya ulet-ulet luweh iki lho kon. Warek kok bules iki ya apa kon iki? Lah iki kate kok colong aku lak gak uman. Lah nek terus arek iki kon kawin, aku iki lak nganggur aku iki. Wis ta ngene ae awakmu aja kuwatir ya. Sitini oleh tolo. Kan enak kesempatan iki ana serepane ngono lho. Wis ta gak apa-apa. Tolo. Lho, iki padha karo mangan pung beneman lho aku lho. Wis gampang kesereten aku iki wis. Ngene ae war wong iki ya wong jodoh gak kena semono wong. Iya iya yuk. Awakmu lak wis tak ancam aku. Wis zaman kaya ngono ganti saiki awakmu kan tak eling-eling ngene war wong jeneng awakmu iku wis kudu tau seneng tak senengi tapi Iya, iya. durung kena barang saiki wis kecandak. Kate lapo peno sih ayo ngomong. Bantingin mari, Mak. Lho saiki awakmu jawab ayo Dik. Lho, Ayo. lho. Wis wani nyeraoti bangun kok bongko lho.
Ha iki wong wedok tak tersan iki. Lho gak ngono nek ancen wong kepengin nyoba aku ayo Dik padha lanange. Keliru, Mak. Kliru ya. Wong nesu ya kliru kalau Wak, ayo. apa? Sampeyan iki wedok ta lanang wae kok enten brengos wae. Ya ira-ira dhewe nek kepengin nyoba kono. Lah ya wong wedok liwat sak menjalin-menjalin ngene. Ya apa? Ngene, sarene peno iki ngirotini gak kenek wong ancen iki sir-sir aku ya. Iya. Wis mesti babone gak apa-apa ya. Iya, Wah Mak. iki dereman iki lho temen. Tapi terang-terangan loh. Iya. Aku mulih dijak mulih nang omahe Ning ya. Gak suwe no iku lho. Apa? Seminggu TBC dadak aku iki. Lho, gak apa-apa nek ketokane wonge kaya keras kaya anu tapi lunak. Lumer. Lumer. Lumer sih. Tapi lek ketindian ya ampekmu kumat. Wis rayu sih coba kepinru rayuan. Ya rayu entah aku pisan-pisan rek. Mosok ana 10 tahun gak oleh rayu-rayuan iki. Aku iki ngerayu makmu, Tin. Iki Mak iki haus darah. Lho. Apa sok Dracula aku. Meden-medeni. Kartolo, Iya. aku aja samak ngerayu lho. Iya. Jempok tanganku tak tak empakno ndek pundake. Iya. Wis darahku terus turun ngono. Tapi lek peno kena Alum. rayuan iki yo gak mesti gak tuh iki. Mas, ya? Kata-kata mutiarane. Tapi biyen yo aku wis seru. Iya. Biyen ku sobone tero penyinden biyen. Iya. Eling sindenane. Oh, biyen wis lali ngono. Oh. Biyen aku ya tau nyinden. Ya. Mosok nyindani wayang ket biyen lho. Ya. Ket sore nganti esuk mara besan terus. Mara besan mara bangun terus. Ojo dolan. Lan wong pri. Iya. Ngono. Biyen endi ana ngono iki. Iya. Terus. Endi ana wong mati apa wong urip? Ngurip. Endi ana wong mati ba. Iya. Linyang donya nana. Malah kliru. Lakrak gak karuan. Iku biyen saiki wis lali aku saiki seneng karo disco ya dadi ya men. Iya. Wis saiki ngene ya. Aku tetep oleh iki, lah menawar tetep oleh ning iki ning Mariam disekseni hansip iki lho. Kula niku perbanyo sendel niku wae. Dadi nek isone kawin mergo ubur-ubur maling. Tapi gak apa-apa kon kawin ya nang kantor kenaipan dene makne iki tak kawin jadi Nanti. iki aku gak nang kenaipan ya gak nang gereja. Teng pas kula mawon nggih. Lah napa? Kombonge pitik mawon. Sampeyan niku wong ngawur mawon sampeyan. Wong kawinan kok ngene kombonge pitik napa sih? Anu wong teng pas kula mawon. Kok ya napa lak tangkepan kula niki. Anggo pitik heoren ya. Ngawur ae wong. Terima pitik talkun. Ngene kalkun kaya ngene notole awakmu lan. Aja ngono ta makku dielek-elekno iki. Lah iya aku kaya ngene ae. Ya ning terang-terangan pemung durung bojo, jange dadi bojo aku gelemis. Iya. Tapi omahe ayo dhewe-dhewe. Omah dhewe ku dijenengi wong rumah tangga ngawur ae. Lho gak ngono, anak peno sejekno, peno ambek aku seje ngono lho. Wis yo manyar ae lho, yo manyar. Kaya pawonane wong obong boto lho dinggoni wong loro. Wong seneng-seneng kok nek Sabang kabeh. Waduh mepet ae. Kabeh tak kidungi kok. Iso aku. Iso Oh, ngidung. iso, sik kok nabuh kono lon. Yo ayo Makmu iso ngidung, Tin. Iso. Iso. Tarik suara, Mak.